Sarapan pagi gorengan, jompan, fishball, mie, teh, kopi, kopi sih. Bismillah. Panas. Aku tahu nale piro. Aku kayak sing iki mburang ngerti kayak sing iki sing iki koyo es wit sing pitung dolar kayak sing sing iki. Lho karena sing sing tuku ki ndekne lho karena moro tak ngono kuwi lho aku ya piro-piro ngono kuwi. Lek sing kayak sing kan aku gak teko ya soalnya kan lek aku telu kayak sing iki. Lah sing tas iki piro aku ngono tas e ngono. Mbok ngerasa mbok oke akhirnya di mbok kirim. Nitan elek ra dijujung. Ala ngono lek sing kasinge 10 e wis lah, mbok ra roh aku. Gorengane enak sih enak banget. Gorengane enak. Pas malam korong. Monggo sarapan mie. Mengikuti mana ya jalur pertemanan aku serasa terima aja nan nanti siapa nanti kan jago di pilih itu ikuti kemudian toh cuman lo punya gak nganu gue jadi tiga gue tapi mengikuti ojo nanya gak beranda di apa nih jadi tiga gue lo jadi tiga sama lo pun jadi tiga lo. Jeruk-jeruk kamu.